Ya ngono lho. Iya, iya. Cewek-cewek. Sak bro. Wis. Oi. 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 Au. Iya. Hey, hey, hey,
Kowe ketua lho nih gini. Ketua Ganongan Kota. Kena setele jangan dewel. Oke. Jangan dewel setele. Ketua iki rada mempeng iki didelok presane. Lho, Pak Camat, Mbah Lurah. Weh, isi-isi nih. Masamu iki. Iki. Yo, monggo Ganongan Agus Kopro setengah jam, Mas. Yo monggo setengah jam Gus Agus. Dalam panas. Lolo. Apa ki? Pripun Mbak Camat niki setuju 1 jam nggih? Iya Mbak Camat jare muni khusus Mas Agus kentus 1 jam setengah. Muni ngono kok, Piye? Modele gawe anu apa jenenge sing atik emang. Wah kuwi. Pak Cami ruwet kok. Mangke mboten cara putra Mbak mangke sawerane tiris mawon. Dana liwate. Aja kaya ngono. Iki didelok piyantun sesepuh reok sedaya mawon lho. Mbah Lurahe biyen jare mantan Ganongan. Monggo Mbah jenengan mengke jungkir wali lho, Mbah. Saestu, Mbah. Jenengan joget jungkir wali napa pripun mengke? Oh, nggih. Oh, dok ya. Kok ora ketenan kok joget Mbah Lurah. Tak cepane jate saka bodoh. Aja ramen ning sanding cagak kaya enek. Sapa? Sunan Tunggu Cagak. Oh, kae balike. Suramadu sih. Kae tuwek-tuwekane Ganongan. Kowe arep nyapa? Ayo le. Oh, ganti Ganongan. Masake Ganongan. Ganongan semen tambah bayan gelem. Oh. Yo. Niki ngeten, Mbah. Monggo Mbah Lurah Pak Kunden. Kok monggo ki nyapa? Tak tuwonya kowe. Mbah Lurah lho. Monggo Mbah Lurah Pak Kunden. Mbah Lurah Pak Kunden biyen penari bujangan. Ganong. Cangkem nek munggu iku banter. Mbah Lurah. Iya. Mbah Lurah Didik. Heeh. Biyen Mbah Lurah Ganongan jungkir balik biyen. Saiki Mbah Lurah Ganongane ning kasur. Jungkir balik nah, oke. Sampun niku enten haji. Haji sapa? Haji kan. Tatonya udah. Senior kita dari Surabaya. Asli. Pak Kunden. Pak Kunden kerja di Surabaya. Mbah Leki juga hadir dengan membawa turis. Kayak sing kaya ngelelep kok. Sapa? Pandi. Oh, Wondo Wandi nggih. Wondo Wandi. Kaya ngelelep ngene. Ayo Nah, ya. konco cek kene. Ya nanti yo soleh. Ayo, barulah, monggo. Ayo, Pak, monggo lagi. Lawasan lho iki. Asyik sih kan. Ayo. Nah, iki karo tuwek-tuwekane yo. Nah. Lawasan lho iki. Lawasan iki.
Iki mang konsepnya LAS Sawan. Oh, lawasan. Konsepnya Wae. Karuan pakem-pakeman iki bakal tempurak ning kene apa? Yo, Pak Rudi Lewe. tong. Nah. Tong. Dalam balik. Ayo, tepuk tangan. Negara-negara senior semua. Ayo Balura. Asik. Lurah pikun. Tak tulung ini kok. Lurah pikun. Baline. Ojo baline. Baline. Kak. Wis dulu Gus. Sikon brodol kan. Terus brodol. Gus kowe iki ora kesane. Patut. Kondo gemak. Ora iso. Yo, man.